puring sari ya la ilaha illallah ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yang puring sari aduh kang macae wono aduh kang macae wono lemboyang apa kodonge jangan puring sari ya la ilaha illallah ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yang puring sari tukang mas menutumpang aduh kang mas menutumpang melati maka sepasang jengker puring sari ya la ilaha illallah ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yang puring sari aduh kang macae wono aduh kang macae wono lemboyang apa kodonge jengker puring sari ya la ilaha illallah ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yang puring sari aduh kang macae wono aduh kang macae wono lemboyang apa kodonge jengker puring sari nggih niki saya dalu saya gayeng nggih. Heeh. Iki kelong apa tambah? Ya, di absen rin 1 2 3 4 5 6. jaluk ngombe Oh, jaluk ngombe. Saking keselin niku Pak. ngelake Pinjem Mbah Dodo ora kok njaluk. Nek korekke pinjem. Nggih, sepida balik aturaken agunging pamatur nuwun dumateng para wadyabala saha sedaya ingkang sampun membantu nggih. Anak-anak wonten dalu punika terbang-terbang pun amanaken kita aturaken agunging pamatur nuwun. monggo tasih ajeng mimi niku ya Jengker puring sari aduh kang macae jos jos aduh kang macae yang apa kodong jengker puring sari ya la ilaha illallah ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yang puring sari aduh kang mas menutumpang aduh kang mas menutumpang melati Mekar sepasang yang puring sari ngantuk saiki
Mas Doni. Ajeng nyumbang lagu Mas Doni. Mas Bajil wis kabur iki. Ngrewangi Joko Gawang. Sekar gadung wonten rawuhan nderaken kundur nora larang kadunge mayang La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Majile ora larang kadunge bayang kuring jani ado kang Oh ya, ado oh ya, oh ya, oh ya. lempo yang apa kodong